Kendalu ing wekdal menika kawula badhe nglajengaken maos kaimaman yen menika saking kaimaman ingkang kaping sedasa. Nadab lan Abihu padha mati. Kacarita para putrane Imam Harun, Nadab lan Abihu padha njupuk padupane diisani geni sarta ditumpangi dupa. Marga saka iku dadi padha gawe geni liya marang ing ngarsane Pangeran Yahweh nyulayani kang dadi dawuh. Banjur ana geni metu saka ing ngarsane Sang Yahweh kang mangsa wong loro iku temah padha mati sanalika ana ngarsane Pangeran Yahweh. Nabi Musa tumuli ngandika marang Imam Harun, "Ya iki kang wis kapangandikaake dening Pangeran Yahweh. Ingsun nelakake kasucian ingsun marang wong kang cedhak kalawan ingsun, sarta nglairake kamulyan ingsun ana ing ngarepe wong sabangsa kabeh." Ana dene Imam Harun mung kendel bae. Nabi Musa banjur ninggali Misael lan Elsafan, anak-anake Uziel, pamane Rama Harun, padha didhawuhi mangkene. "Padha maju, sadulurmu iku gotongan metu saka ing ngarepe pasucen menyang ing sanjabane palerban." Wong mau tumuli padha maju, jisime padha diangkat metu menyang ing sanjabane palerban. Isih nganggu kemejan netepi dawe Nabi Musa. Nabi Musa banjur ngandika marang Imam Harun lan marang Eliasar lan Itamar, para putrane Imam Harun. "Kowe aja padha sedih lan aja padha susah, supaya aja padha mati lan wong sapa samuan kabeh kena ing kegendune Pangeran Yahweh. Mung para sedulurmu yaiku wong Israel sabangsa kabeh iku kang padha nangisa marga saka geni kang diurupake dening Pangeran Yahweh iku. Kowe aja padha lunga-lunga saka ing lawange kawula ambali malih. Kowe aja padha lunga-lunga saka ing lawangane taruh pasewakan, supaya kowe aja nganti padha nemai pati, margo kowe padha kadunungan lunga jebate Sang Yahweh." Imam Harun lan para putrane padha nindakake apa sadawuhe Nabi Musa. Larangan bab ngombe minuman keras tumrap imam kang nindakake pangibadah. Pangeran Yahweh ngandika marang Imam Harun, "Sira dalah anak-anak ira aja padha ngombe anggur utawa sadengah minuman keras. Samangsa sira padha mlebu ing taruh pasewakan, supaya sira aja nganti padha nemai pati." Iku dadi peranatan kanggo ing salawase turun-tumurun, supaya sira bisa mbedakake samubarang kang suci karo kang ora, kang najis lan kang ora najis. Sarta maneh sira wulana marang wong Israel sakae pranatan kang wis kadhawuhake dening Pangeran Yahweh marang wong-wong iku lumantar Nabi Musa. Bab panduman korban kanggo para imam. Nabi Musa tumuli ngandika marang Imam Harun, Eliasar lan Itamar, para putrane kang isih kari, padha njupuka korban dhaharan turahane saka korban genenan kang kagem Pangeran Yahweh. Iku nuli panganan ana ing sandinge misbah kaya dene roti tanpa ragi, awit iku panduman kang suci pinunjul. Panganan ana ing panggonan kang suci, awit iku kata tepan kanggo kowe lan anak-anakmu
tumrap kurban penenan kang kagem Sang Yahwa, sebab mangkono dawuhe marang aku. Karo maneh andemane kesungsung goyangan lan sampile kesungsung iki iku tangan ana ing panggonan kang ora ana najise. Iya kowe dalah anak-anak mula nang wadon. Awet ini iku kabeh wis padha kaparingake dadi katetepan tumrap kowe lan anak-anakmu saka korban slametane wong Israel. Sampil disungsung mligi lan andeman disungsung goyangan iku padha digawa menyang ing papaning sakai korban genenan kang awujud gajit, supaya padha digoyango minangka disungsung goyangan ana ing ngarsane Pangeran Yahwa. Iku katetepan kang kanggo ing salawase tumrap kowe lan anak-anakmu kaya kang kadhawuhake dening Pangeran Yahwa. Nabi Musa banjur nggoleki kanthi njlinet wedhus berok lanang kanggo korban pangruwating dosa mau. Nanging jebul wis entek kaobong. Kang iku Eleazar lan Itamar putrane Rama Harun kang isih kari tumuli padha didukani pangandikane. Yogene korban pangruwating dosa iku ora padha kok pangan ana ing panggonan kang suci. Iku rak panduman kang suci pinunggul lan Pangeran Yahwa anggone maringake iku marang kowe, iku supaya kowe padha nyangga kaluputane para umat, supaya ngolehake pirukun ana ing ngarsane Pangeran Yahwa. Delengen dadiye rak ora digawa lumebu ing sajroning pasujen. Mongko mestine kudu padha kok pangan ana ing papan kang suci, kaya kang wis dadi perintahku. Ature Imam Harun marang Nabi Musa, pancen bener ing dina iki wis padha ngaturake kurban pangruwating dosa lan kurban ubaran marang ing ngarsaning Pangeran Yahwa. Nanging aku kok banjur ngalami prakara-prakara kang kaya mangkono mau. Saupama ing dina iki aku uga mangan kurban pangruwating dosa, apa iku ndadekake keparenge Pangeran Yahwa? Bareng Nabi Musa miyarsa atur mangkono, iku kagalih prayoga. Kawula lajengaken mas imaman ingkang kaping 11. Bab kewan kang kalal lan kewan kang karam. Pangeran Yahwa banjur ngandika marang Nabi Musa lan Rama Harun mangkene, sira dawuhana marang wong Israel, iki kewan kang kena sira pangan saka ing antarane kewan kang sikil papat kang ana ing daratan. Sadengah kewan kang atracak belah, yaiku kang belahane dawa kang sarta nggayemi, iku kena sira pangan. Nanging panunggalane kang nggayemi lan kang belah teracake kang ora kelilan sira pangan yaiku unta. Awit iku yo nggayemi nanging ora atracak belah, iku karam tumrap sira. Uga sapan iku uga nggayemi nanging ora atracak belah, dadi karam tumrap sira. Apa dene truwelu iku yo pancen nggayemi nanging ora atracak belah, dadi karam tumrap sira. Mangkono uga celeng iku iya teracak belah, malah belahane dawa nanging ora nggayemi, iku karam tumrap sira. Daginge kewan-kewan iku mau aja sira pangan lan batange aja sira gepok, kabeh iku karam tumrap sira. Panunggalane kang urip ana ing banyu, ing segara lan ing kali, kang kena sira pangan ya iku sadengah kang mawa kepet lan sisik, iku kabeh kena sira pangan. Nanging sadengah kang ana ing segara lan ing kali kang tanpa kepet lan sisik, sarta maneh panunggalane kang padha uyel ilan pating krogel ana ing banyu, iku kabeh najis tumrap sira.
rahne iku kabeh najis tumrap sira. Sira aja mangan daginge. Dene batange kudu sira najisake. Sadengah kang urip ana ing banyu kang tanpa kepet lan sisik iku najis tumrap sira. Panunggalane manuk kang kudu sira najisake. Lan aja sira pangan amarga kabeh iku najis ya iku manuk garuda, manuk beri, lan manuk ulung sagara, manuk ulung abang, lan manuk ulung ireng, lan sapa padane, bangsa gagak lan sapa padane, manuk unta, manuk uwek, manuk dares, lan bangsa alap-alap sapa padane, manuk kos, manuk salak, lan manuk yansuh, manuk tin semet, walang kadak, lan manuk raham, manuk kasidah, manuk bangu, lan sapa padane, manuk dukifat, lan lobo. Sarupane kewan gumremet, mawa lar, lan asikil papat iku padha najis tumrap sira. Dene panunggalane bangsa gumremet kang mawa lar lan asikil papat, lan kajaba sikile papat isih ana sutange kanggo mencolot ana ing bumi, iku kena sira pangan. Panunggalane kang kena sira pangan ya iku walang lan sapa padane, walang gambar lan sapa padane, bangsane walang kunir lan bangsane walang pari. Liyane iku sadengah gumremet kang mawa lar asikil papat iku najis tumrap sira. Karo dene kang kasebut iki bakal ndadekake najis sira. Saben wong kang ngepok batane bakal dadi najis tumeka suruping srengenge. Lan sing sapa nggawa saperangane batane iku mbawa sandangane lan iya bakal najis tumeka suruping srengenge. Yaiku sadengah kewan kang tracake belah nanging belahane ora dawa sarta ora gayemi iku kabeh karam tumrap sira. Lan sing sapa ngepok iku bakal dadi najis. Semono uga panunggalane sarupane kewan sikil papat kang lumaku nganggo telapakane iku kabeh padha karam tumrap sira. Sing sapa ngepok batane bakal dadi najis nganti tumeka suruping srengenge. Sarta sing sapa nggawa batange kudu ngumbah sandangane lan iya bakal dadi najis tumeka suruping srengenge. Iku kabeh padha karam tumrap sira. Panunggalane bangsa kewan rumangkang angkung ruyuk ana ing bumi kang karam tumrap sira ya iku tikus wuta, tikus, kodhok lan sapa padane, tekek, slira lan kawuk, komet lan bunglon. Iku kabeh padha karam tumrap sira ana ing antarané sakabehé kewan rumangkang blosor. Sing sapa ngepok kewan-kewan iku samangsa wis mati, iku bakal dadi najis tumeka suruping srengenge. Karo maneh sadenga apa kang ketiban kewan mau samangsa wis mati, iku mesti dadi najis. Sakaing piranti kayu, sandangan, lulang utawa bagor, lan sadengah piranti kang kanggo nindakake apa bae, iku kacemplungna ing banyu lan dadi najis tumeka suruping srengenge. Sawise mangkono bakal dadi resik maneh. Nanging sadengah wadah grabah kang ketiban salah sawijine kewan iku, apa isine dadi najis. Dene wadahe kudu sira pecah. Sadengah pangan kang kena dipangan, menawa kecak banyuning wadah mau, iku dadi najis. Lan sarupane umben-umben kang kena diombe kang ana ing wadah kang mangkono iku, iya dadi najis. Samubarang kang ketiban batange kewan mau dadi najis, menawa iku pambakaran roti utawa anglo, iku karmu'o. Awit iku kabeh wis padha dadi najis, lan iya sira anggepa najis. Nanging sumber utawa sumur kang isi banyu iku tetep ora najis.
nanging sing sapa ngepok batange kewan-kewan mau iku dadi najis. Mangkono maneh wini apa bae kang arep disebar kang ketiban ing batange kewan iku, iku tetep ora najis. Nanging manawa wini mau wis dihukum ing banyu nuli ketiban batange, iku dadi najis tumrap sira. Ana dene menawa panunggalane kewan kang dadi panganira mati, sing sapa ngepok batange bakal dadi najis tumeka suruping srengenge. Lan sing sapa mangan batange iku ngumbal sandangane, lan iya dadi najis tumeka suruping srengenge. Mangkono uga kang nggawa batange iya ngumbal sandangane, lan dadi najis tumeka suruping srengenge. Karo maneh sarupane kewan kang gumremet uyil-ilan ana ing bumi iku padha najis. Pomo aja nganti dipangan. Sadengah kang lakune nglosor lan sadengah kang rumangkang utawa gumremet nganggo sikil papat utawa kang sikil akeh, sadengah kang kagolong kewan gumremet uyil-ilan ana ing bumi iku aja sira pangan. Awit iku kabeh padha najis. Sira aja padha ndadekake najis sing awak ira dhewe marga saka sadengah kewan kang gumremet uyil ilan, lan aja padha najisake awak ira marga saka iku mau kabeh, supaya sira aja dadi najis. Awit dene ingsun iki yuwa Allah ira, mulane sira kudu padha nucekno awak ira, lan sira kudu padha suci marga ingsun iki suci, sarta sira aja nganti padha ndadekake najis sira marga saka sadengah kewan kang gumremet wil-ilan ana ing bumi. Awit dene ingsun iki yuwa Allahira kang wis ngirit sira mentas saka ing tanah Mesir, supaya ingsun dadi Allahira sira padha dadi suci marga ingsun iki suci. Iku mau angger-angger bab kewan kang sikil papat bangsane manuk, lan bab sarupane kang kumelit kang mubah mosik ana ing banyu. Apa dene bab sadengah apa kang uyil-uyilan ana ing bumi, ya iku kang mbedakake kang karam lan kang kalau, kewan kang oleh dipangan karo kang ora oleh dipangan. Mekaten kawula sampun maos kitab Kaimaman dumugi Kaimaman ingkang 11, lan kawula badhe nglajengaken maos kitab Kaimaman salajengipun inggih menika Kaimaman 12 wonten ing wekdal candhakipun. Mekaten. Not the moon.